Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersih-bersih warung. Sore kue srengenge wis mulai mingser ngulon. Mas mendoan wis keton semringah. Singsot cilik karo nyekel sapu ada nang ngarep warung mendoane sing manggon nang pinggir dalan gedhe. Muga-muga bengi iki laris manis Tanjung Kimpul. Dagangane entis duite kumpul, jere Mas Mendoan karo guyu dewek. Warung mendoane kang Mas Mendoan pancen nembe buka angger wis asar. Saurunge goreng kang Mendoan duweni ritual wajib kuwi bersih-bersih. Ora kena ana siji wae laler sing wani mampir merga-reget. Mae tulung kae. Meja-mejane dilap sing resik nganggo banyu sabun. Jangan timbekas lenga. Mbok mengko ana pelanggan sing emandane resikan dadi emoh mampir. Poyoke Mas Mendoan maring bojone. Bojone sing nembe metu sekang pawon gawa serbet langsung semaut, "Iya Mas, wis tak lap bolak-balik nganti kinclong kaya jidate sapa kae artis TV. Meja wis beres, saiki ngari nata kursi." Mas Mendoan banjur nyemprot nggon gorengan manggo banyu resik. Kompor mawar sing dadi senjata utamane mesti kena ora ana kerak sing nempel. Wajan gede sing biasane nggo goreng mendoan raksasa. Mendoan cilik digosok nganggo sikat kawat nganti geling-geling. Sing paling penting ki lho, plastik wadah sisa glepung karo bungkus tempe aja pating selereng. Mengko angger reget tikus pada teka tambah Mas Mendoan karo nglepokna sampah maring tong plastik. Ora lat suwe kabeh wis keton rapi. Meja kayu wis kinclong, lantai semen wis disapu resik, lan ember wadah wisuh tangan diisi banyu kebak plus sabun colek. Ambune warung wis ora mambu mbledug maning, tapi wis mulai mambu wangi adonan mendoan sing dicampur godhong muncang. Nah, nek wis resik kaya kiye kan nyawange dadi kepenak, atine ayem sing tuku ya seneng. Jere Mas Mendoan karo masang celemek. Pas adzan maghrib arep muni, Mas Mendoan mulai nyemplungna tempe mendoane maring wajan. Sreng. Ambune mendoan panas langsung mabur tekan ngendi-ngendi. Wong-wong